di rumah Pegiwangan. Karo ngelus juga. Tanggung Sari. Sabru derek mangaguk yu bagi angin pun berarti dusun Tanggung Sari. Mugi-mugi angin kawula marasuan dadosna panglipur dumateng para warga masyarakat wonten ing Tanggung Sari mriki lan babilih angin kawula sakrencang marasuan kathah kelenta-kelentunipun. Kula atas nami rombongan nyuwun sewu-sewu lumuntering samudra pangsami. Kudu praniso badhetas panglipur dina sekawan bapak Kul Putra Sedaya. Minten-minten kirang langkung jam 5:30. Mekaten ingkang saged kawula aturaken lepangin pangapunten sugeng amarsani lan anik mati maturul. Kulo Pranesa. Thank you.
Oh,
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 Thank you.
Oh,
Thank you.
Rasa ini,
rasanya ini juga. Dilepas ngono, Mbak. Kembar iki cangkeme jembar. Yo, langgam kula, dados. Cara sampah jenek pendemung sibuk pisan dina ngurusi jati lan ngurusi outbound. Nganti lali le sarjana seni ini ditinggalke. Sarjana iki rak ping ngono ta bele-bele. Nek komentar mau adol cilok bae. Nek ora ya lama mambu kok to. Mira biar-biar ya sarjana seni kabeh kok sing ayu ya. Koe ya SS. Loh, nek dhewe kan sarjana isi, nek dhewe kompong Pak Bur. Pak Bur niku nggih sarjana. Sarjong. Nopo? S Nigram. Nopo niku? Opo? Thank you.
Thank you.
Oke. Okay.
Selamat datang kembali.